L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Rombongan Wong Songo, Songko Nederlandse Tweede Kamer, saiki ono kunjungan nyambut kawe ono ing negara Suriname. Iki bab Kamer Komisi Binnenlandse Saken sing diwakili dening macem-macem partai politik wolu. Kunjungan iki songko pamriksan jaman kolonial dening negara Walanda. Korpsverkeersvrijwilligers lan Platform Verkeersveiligheid nyambut kawe peparengan karo Kementerian Justisie en Politie ongko 10 Verkeersveiligheidsmaand sing diatur. Judule taun iki, gedenk verkeersslagoffers, kreer moglikheden vir lewen, lan die jumenake ono tanggal 15 Augustus sing wis kepungkur ono ing onafhanklikheidsplein. Pembukaan Poliklinik-Poliklinik RGD Latour limes graag lan meer zorg, saiki dweni jam pembukaan luwes suwe, iku wet jam 7 bengi, temuka jam 12 bengi. I kanggo ngenteng ake sput eisende hulp, sebab unda ake lan rotavirus. Rakis Gayada Suku, Direktur Volksgesondheid anggone matur, kanggo kerentanan, para anak nom-noman kahanane kudu cepet diprantas. L'espetiori, disna granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.